Ora tenan. Ora ono. Iki yo ora paham iki yo. Kosong iki lho, ombo kono lho. Kok malah bukan rene iki lho. Ombo kene ketutup musik wis cukup, kono lak ora ono to kok iso. Kono lho. Ono. Sing bener nang ndi? Wis mau, Nduk. Tak nggih sawang-sawangan ngene lho. Nang ndi nang kono ae lho, dadi cek gak jonjeng kanan kiri ku kompak. Ora ngonone nek kono ki lak papat yo kene 6 lak ora adil to kuwi. Yo gak iso lah Mas, aku nggo kono jomplang, aku kono jomplang. Kan yo enak wis kanan kiri oke. Kanan kiri oke, keseimbangan atau balance Lah. iki harus diutamakan. Yo gak iso masih ono keseimbangan ngono rek. Loh, Aku tak- kan yo padha-padha. Tapi ketake glundang kono kuwi kudune ning kono. Lah Nang kok kono. Yo, Terus aku lek nang kono, nek kono terus koyo bolong jarene sampean, aku kon balik rono maneh. Matamu gak delok. Riwa-riwi, riwa-riwi lho aku. Heh? Ayo. ngene. iki aja main-main. Yo iki lho. Wanita piningit iki. Ngati-ati lho, Jo. Ketoke halus ning roh komono koyo singa kae. Was, jan tenan. Gak perkarane ngono, enake nang ndi ki cak aku lho Ngene. ndi. Sing apik ning lapangan kono lho. Lho aja to. Wis Yo, kene iso. Dok, kene Dok. Aku tak nang kono ae lho. Ora, kowe ning kene wae, kowe ning kene. Kowe aja nang kene, Nduk. Mari keri aku, Nduk. Mari keri aku. Ampun ngoten to. Oh alah, tibake ya iki lho. Nang ndi aku nang kono? Yo ning kene wae. Ben kena lampu. Oh iya gak apa-apa dadi ben koyo reca loro. Kene wis gampang keri kok, malah dedet iki. Ya apa iki aku mulai lho. Aja mulih. Modal. Kono ya. Nang ndi? Kalau. Kowe rene terus rono. Kalau. Rono. Rene ambek rono. Wis manut to. Nah, Beh. rono. Tuh. Sing gendang mbok bok iki jenenge mbok bokongi ora oleh ngono kuwi. Terus Kalau. Ono mbon. Jangan-jangan to mbon ditata iki. Iki jane sindel mbok bakul kopi kuwi jane. wis ya deal kene ya. Kono. Pinten ana ate ngokon pindah Wes, ya. kowe ning kono sing genteni sing kosong, Rin, kowe pindah rono, Rin. Pindah rono. Goren mbok gurukan rene. Apa? Iku mbok goren diperkosa sak meneh bae. Mangsa Manten, Mas. Ngeten-ngeten, jane tutur Nggih. betul. Dadi manten menika nun sewu. Antarane penyebut Mbak Sinten wau? Mbak Eli. Kok Mbak Eli to? Mantane to? Nggih. Mbak Devita. Mbak Devita kalih Prakayoga. Prakayoga. Ayo Mbak Putri karo Mbak Mas Yuga. Niki sing nembe ditemokne nggih nika kala wengi lan ugi wau. nggih. Saya bisa menekankan dan iki pitutur, Mas. Nuturi kanggo temakan kekarone. Iya. Yen iso, Rungokno, manten rungokno. kuwi jangan sampai terkontaminasi dengan hal-hal utawa media sosial utawa dunia digital. Kok saged, Mas? Iya. Mergo saiki lek manten, kadang-kadang lun sewu. Dadi manten ki yen iso dadi manten sepisan nganti selawase. Yen iso picekno matamu bendhekno kupingmu. Nggih. Ya ora? Leres. Aja nyawang wong ayu ning jaba, kowe kudu duwe prinsip asa ayu-ayune wong ning jaba sik luwih ayu bojomu, kudu duwe prinsip sak ganteng-gantengi wong ning jaba luwih ganteng bojomu dhewe. Oh ngono ya, Mas. Lho nggih no. Ki nun sewu, mergo Iya. kula niku nun sewu, Mas. Kula niku rumah tangga menika nun sewu. Kula niku pun 15 tahun, Mas. Wah. Sampeyan 15 tahun. 15 tahun. Heeh. Dan alhamdulillah kula niku ora tau geger, Mas. Ora tau geger, ora tau tukaran. Mboten tau. Sebabnya, Mas. Mergo aku digar bojoku. Sing siji wedi, sing keloro sungkan, sing ketelu menghormati. Kudu ngono. Itu harus ditanamkan. Oh. Emansipasi kok. Iya. Dadi bojo niku kudu diunggah ning derajate. Heeh. Niki contoh, Mas. Ya. Nun sewu niki ora nuturi. Dadi ora nyawang rupa ya. Iya. Heeh. Nun sewu iki kita harus mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Wah, apa kuwi? Kok bahasane Inggris? Sesuk ki mbok nek piyayi Spanyol kok iso happy life, baby wave barang ki lho. Apa kuwi? Happy wife, happy life. Sesuk Tegas. alon lho. Happy wave Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah kamu juga akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. asoy. Ya iki lho sing apik ngene iki. Kata-kata yang bijak iki yo ngene iki. Happy wave, happy life. Happy life. Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu akan bahagia dan kamu akan bahagia. Apa. Karena tujuan kita akan membahagiakan diri kita sendiri dan membahagiakan keluarga kita. Ya. Alhamdulillah. Iki sing paling utama, Mas. Iya pancen ngono, Kang. Lho nggih. Dan yang paling utama menika baksone pun medal. Ini yang harus kita tanamkan. Contohnya bakso menika walah bedol kok cilik-cilik to ya. Iki mau jane iki yo ngopo.
Lho ngene iki pancen penak-penak. Lah ngene. Happy wave, happy Happy life. Nyenengke keluargane. Yo nyenengke yen kowe iso nyenengne bojomu, Heeh. insyaallah kamu akan bahagia dan keluargamu akan bahagia. Tidak melihat dari wajah ataupun fisik. Iya, tapi lihatlah dari dalam hatinya. Itu dalam bahasa Inggris mengatakan don't look from the outside but from in the heart. Wah, apa kuwi? But look from in the heart. Apa Wis ndak nutut, kowe ndak nutut kowe. But look from in the apa kuwi? Don't look from the outside Heeh. but look from in the heart. Jangan melihat Dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. apik. Wong ki deloken ngarepe, wong aja delok ngarepe ning deloken atine. Iki nun sewu. Ya, ya. Mulane wong ki aja ndelok saka tresno. Mergo tresno ki paribasane baksone kok akeh men duwe iki. Matane wis ganggu panganan bae kok. Ya akhirnya kene ndagel ambune tik selenting ya. Anu we Mas, Mas aku anu ya aku gak ngiki arah kecap. contonge kok iso. Kecap ora ki urusane sing ladeni kok iso. Ngono. Ngene Mas. Tresno ki ora nyawang. Ora nyawang bakso mriko. Wah, paling ora fokus. Aku main ora fokus ya Mas ngene iki. Iki pancen yo. Ngene. Bakso ki aja didelok saka panganane. Ning bakso iki pitutur kanggo temanten kekarone Mas. Kene nyeles tok. Lho, iki lho Bos. Wong nggih. Enten bakso. Sik, iki tenang serius, Mas. Lho, Dadi ora kok tutur-tutur ming pitu wae ora. Panganan iki kena nggo. wong Jawa ki aja ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahe. Bener. Mergo sasmita ki wong Jawa ki saka ngendi wae. Paribasane kowe eling ora? Apa? Yen enek lintang cumlawak kuwi ya sasmita kanggone wong Jawa. Ngono ya. Kabeh ki sasmita. Nek umpama bakso ki sasmitane. Bakso ki saka tembung bak karo so. Bak ki saka tembung bak ki bakti. Tegese dadi anak kudu bekti karo wong tuwa kudu iso anak kudu iso nyenengi wong tuwa. Mergo enek kata-kata wong tuwa mesti nyenengi anak, ning urung mesti anak iso nyenengi wong tuwa. Alhamdulillah. Kuwi ya. Lho iya, bakso wong tuwa siji iso nyenengi anak 5, ning urung mesti anak 5 ki iso nyenengi wong tuwa siji. Oke nih ya sik ana sing bab. Lho iya. So ki saka tembung salat utawa manembah marang Gusti miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Iki lho, mi perkara bakso iso kaya Iya, ngene. Mas, sabarane apik ya, Lho, Mas. wong ki oleh budidaya ning kudu manembah marang Gusti karya jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Baksone gawe pentol. Pentol. Nah, Pentol. aduh. Omong kowe. Pen menika penting, Pak. Sing paling penting ya kuwi keluarga. Wong ki sing penting keluarga. Wong dadi rabi ki tidak membedakan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Wah, Penting iya. penting awake dhewe wong lanang ya penting cedhek karo keluargane wong wedok, keluargane wong wedok ya kudu cedhek karo keluargane wong Ora lanang. banjine banci ladan. Iya, Penting. penting. Tol. Tol. Tol menika saka tembung toleransi, Pak. Toleransi menika rasa siji lan siji ini kudu nyawiji dadi hidup berumah tangga untuk membina keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Wontenipun pentol lajeng dipun campuri kalian tahu. Tahu menika saka tembung ta menika takwa. Wah iso Wah ya. iso neh. Apa? Hubungan silaturahmi iki penting. Hablu minanas, hablu minallah. Loh bocah iki jan omongane iya. kok tas-tas. Ketok nek luwe tenan iki. Tahu pentol wis njur diwenehi mie. Mi menika mikir. Dadi rumah tangga ki aja mikir kepentingane awake dhewe, yo kudu mikir kepentingane keluarga. Alhamdulillah. Loh. Mine rupane kuning. Kuning ki saka tembung kuning. Kuning. Mine rupane kuning. Ku menika saka tembung kumpul. Dadi pantene kudu kerep kumpul karo keluarga, Pak. Gatuk. Ning ki ning ndi kudu serawung. Metu wong Loro, dolan wong loro, maem wong loro, adus wong dhewe-dhewe. lah kok ora loro Lho rek konsep cilaka lho, Pak. jangkepipun bakso menika dipun paringi sledri lha iku ana sledrine kok iya kuwi cacah ya paham Sledri. iki nggih gawan manten Iya, iya, iso iya. kena kanggo penguat Sledri. Sledri menika saka tembung sledri menika slenco. Dadi wong ki aja slenco ing tembung, dadi wong ki aja mencla-mencle. Yen iya ya ngomong iya, yen ora ya ngomong ora. lho kuwi lho Mas Oh, ya ngono. sledri Sledri. Heeh, sledri ana werdine. Iya, driji.
drijimu iku kudu mbok apik paribasane driji petunjuk ya dienggo nun sewu pas salat menika bil alamna innaka hamidum majid paribasane manembang para Gusti budidaya ben dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah Atahiyatul iya ora nuntut kowe Mas Iya. wontenipun pentol tahu mie lajeng dipun nyurup-nyuri nggih wujudipun brambang. Brambang enek nyapa. ora enek lho Bakso ora enek brambange poe. Bram menika sak tembung brame-rame Pak brame-rame Iya. ngalor ngidul kudu brame-rame paribasane sepi ing gawe sepi ing pamrih rame ing gawe ngoten lho bang menika bangun katresnan antara siji lan sijine kuwi kudu dikuatne Saiki duduh. Ayo bener lho, bakso ana duduhe iso. Duduh. duh menika sapa duduh menika ketok wis gak panas blas duduh Duduh tak panas iki. duh menika sak tembung duduk sama rendah berdiri sama tinggi Iya, iya. lho nggih lho Bos Nggih. dadi wong ki ora bedak-bedakne kudu derajate kudu padha Heeh. duh Gusti kula kok dereng diparingi Wah mung sik enek adae jenenge mangkok. ya kowe mbok wis untung Wis sik lho mangkok. Mas wis Kuwi iki adae ana mangkok kok iso. mangkok menika mangkok Mangkok. Nggih to Mas? Nggih, jenenge adae lape mbok mangki dadi manten aja seneng lenggon sing remang-remang kudu nggon padang mergo lek dadi manten kuwi paribasane wis sah kanggone keluarga wis sah kanggone masyarakat dadi aja didelik-delik kudu diketokne dadi wong seneng kuwi mesti tenang. oh iya dadi kudu ngono Mangkok. kok akeh men sing mbok tekokne Ya enek gandeng. Sendok. sendok nyuk matamu ya Ana suwi. wongso kowe tekok aku bakal mikir Lah wis kadung ngejak gawe kuwi kok iso mangsamu. Mula kersanipun jangkep Mas. Biar Abdul. Nggih. Ini mengke kula tak guyon kali sinten Nduk Proban. Wonten bintang tamu nggih menika Mbak Proborini kalih Enduk Legit. Legit wonten. Saken. Saking Sragen. Ning gen kepenak sih. Kalih Mbak Prigel. Heeh. Si Prigel karo sapa kae jenenge si Proborini. Ini Prigel karo Mas Litik ya. Proborini karo Mas Luduk kono coba. Ini Mas apa Mas? Oh didom ta iki. Nggih no, didum no, coba. Turuk wis sempek kae. Mongko ana sing nom ana sing tuwa. Ha. Mas Marsudi Nggih, dalem. rupa nggawa rega. Nggawa rega. Nek ngeten iki kaya kula kalih si Prigel niki Heeh. cara Mas ngoten Mas sing super. Oh jelas nek kaya ngono kuwi. Probon Pokoke 24 karat. Ah iki Probon niku Mas nomor 1. Heeh. Ah nek nika Mas sepuan. Teng pasar pon pojokan ngarep BRI. Ya mbok aja ngenyek kaya ngono Mas, ngono-ngono iki bojoku lho ya. Mas ya Mas sepuan deloken raine Masya Allah. Cintaku karo Mas Kluthuk deloken lho, tanpa wates gak ana watese. Lah ya ngono ya Mas Kluthuk. Sampeyan dulur aja jahat-jahat. Mas ya delok praen-praenane ku mesti dulur Kakang Adi. Kakang Adi. Aku oleh kakange sampean adike kan. Ning aja sia-sia iki Masmu ya. Iki sapa? Iki masih raen-raen sampean percaya aku ganteng. Mripat-mripate pantes blalak-blalak irunge bangir padha bangir. Matane ya blalak-blalak. Cangkeme sampean wis tata gingsul kaya ngono untune iki. Cangkeme kok joglo kecamatan. Wah ngenyek kae. Mosok bojomu tangkem-tangkem. Ya saking terus Ning lak ora sehati tok. Kae wong lanang ora iso ngugemi paugerane wong lanang tanggung jawab kok. Aku tak fasilitasi bojoku tak sejahterake. Tak jak sehari
3 kali mandi spa lho kepiye? Lho, bojoku iki mandi lumpur iki sedina bener. Wong iki turunan kebo ya. Lho, sampean aja ngenyek to Mas karo bojoku. Bojoku iki kaya raya lho, sampean ngerti apa ora? Aku iki ditumpakne mobil. Sampean ngerti apa ora mobilku apa? Aku numpak Alphard. Sampean lu numpak apa? Mas. Awak dhewe numpak apa, Mas? Iki malah medeni ya. Bojomu Ora ngomong. Lah, jelokan niku lho, Mbak Prigel karo Mas Klitik. Alphard iki gedine sepiro? Alphard iki gedine sepiro? Alphard gedine sepiro? Ya gede ya penak ditumpaki. Ngalor ngidul numpak truk. Lah numpak truk kok bangga. Loh, Sing dibanggane apa? Lah kaya awake dhewe ya Mas nek ya. numpak Alphard ki mlebu depot paling ora pantes. Pantes. Depot sing bintang 5 pantes. Mame pantes. paling gak nut apa kek Spaghetti ya Mas. Puyung ya. he. Puyung he. Cocok. Cocok Mas. Tonton awak dhewe biasa mbadok apa? Bintang 5 mbok pamere. Bojoku iki bendina ngombele bintang 7. Puyir Mas kuwi. Puyir. Gue ngempet bojomu. Gue ngempet luwe ngono kuwi. mangsa Lho, tak tekon. numpak apa iki? Numpak apa kon rene mang? Jadi wirawiri. Wiri. Oh. Aku kaget tak kira ki menek bintang tamu dagelan nek. Lah kok ngono. Dudono suaramu, Nduk. Gen kaya-kaya kanggo surprise kanggene mempelai berdua. Soale Mas Marsidi iki nek pomo ngejak Marsudi sapa? Pak Sentoro. Marsudi Mas, ya ampun. Ini timbang lali sih katanya melu Masdi ngene. Coba Dek. Peloknya sak pira Mas? Pelok Mas, pelok. Bojomu lha apane? Ya sayang. Seneng ya Mas. Tak pikir-pikir malah mlenu bojomu kok. Tuh, Bojo kula mbiyen iki lemu Pak. Akhire kula suntik kuru, akhire awake cilik ndase barang gede. Lah lak kaya katen batel kuwi. Ayo Nduk. Lho bojoku wae nggih kembang melati to kene ne. Ah Kembang. bojomu mbok wae kembang apa? Lah iki dilukas dadi kembang amben. Mas. Aja kaya ngono Mas. Lemak memang. Paling gak iku kembang melati. Kembang melati apa? Lah esuk iki kei kembang api Nduk kene Nduk. Dadi ben kok debus. Pangkur ya Nduk. Ya. Nggih. Pangapunten Mas oh Marsidi. nggih monggo. Iki aku duit karo Mbak Proba ya. Kenyek. Pean duit karo bojone sampean aku duit karo sampean. Heeh. Awake dhewe langsung segok keri-keri. Awake dhewe iki wong priayi ya Nduk ya. Ora ada. Coba Nduk. Selamat berbahagia. Kaget aku tak kira lek selamat ulang tahun. Ulang tahunmu. Mas, kayak ngece aku terus loh. Ngetai aku terus tak idoni. Sik Nduk. Ora wani. Sikile gede iki. Sikile gede kuwi. Sampai lek ana apa-apa, garda terdepan aku. Oke. Iya garda kok kowe iki kaya gapura. Mulai ya garda kuwi kok. Mantane sapa jenenge? Mbak Putri Mbak kali Mas Devita. Yoga. Mas Mbak Devita. Mbak Devita. Mbak Devita. Kali Mbak Putri leres. Mbak Devita lawan Mas Yoga. Ngono Mbak Putri sapa? Mbak Devita Putri. Loh. Mbak Devita Putri kalih Mas Prakayoga. Ora ngerti ya. Lek trimo TNI napane. Iki lho mbiyen AL. Apa? Apa kuwi? Angkatan Laut. Anggota ludruk aku iki. Oh, lambemu. Selamat bahagia terus itu. Kang Mas Yoga Aja kalah. dan juga Mbak Yu Putri. Nah, bojomu apik suarane tak. Sapa gak? Yen ndak rungokke Aja ngising-ngisini. suaramu kaya sinden saka Solo, Nduk. Kaya pepundhenku Ibu Sunyahni. Iya matur nuwun ya. Sampeyan Mas. aja ngalahne, sampeyan kudu koyo sinden sunyah nyok, ya. Nyahni Mas. Sunyah Sunyahni. iki digawe kuwi, awakmu kudu sunyah nyok. Oh, iya. Oke. Oh, lha kok irungmu gudi men sing. Baik wale. Waduh, balik iya, sorry. Oh irung kok kaya ngono. Sira bentuk ngene ya. Jarono Nduk, rene Nduk. Ya. Iki garise beda. Pokoke matese saka Mas Marsudi.
Retrono iki ben kekuasaane kluthuk karo bulu kutuk. Bulu kutuk. Elemen. Kowe ngene piye? Ya tak kowe kok Kowe ngomong iki. Lho, nek ret tak meneh batase Mas Marsudi. Ya. Ret rene iki kekuasaane Pak Klitik karo Bu Klitik. Klitik. Oke. Ret rono kekuasaane Pak Kluthuk karo bulu kutuk. Ana. Tak atasane. Kok ngelone bojoku blu kuduk kaya kutuk bemu. Bangsamu. Kon kok ngerti aku pas kungkum. Muni blu kutuk. Kon nginceng mesti. Alah wong blu kutuk ya ora kok ning angine banyune tok njur sak ampase. Ora njur ora kepenak. Menempuh Wah, apik suarane. hidup yang baru. Loh. Yo, Edian. sayang. Iya. Terus bablas rono cedake ngesor lampu pasti setru mendase. Ngono. Terapi. Bablas. Aku tak ngomong ya. Sayang. Piye, Nduk? Aku sesuk mbok dijak jalan-jalan. Ayo, aku- Dipundhutke apa ngono ben romantis. Ayo aku lak selalu memberikan kamu yang terbaik toh. Ah wingi tak tumbasi limited edition ngono lho. Apa, Mas? Ageman ki mbiyen tak pundhutke saka nek ndelok iki. Oh ya iki. Iki sing tak pundhutke saka Swiss ya iki. Saka Swiss Saka iki. Swiss. Jarike teko. Swiss. Makan iki. Swiss apa? Turu ning ilo-ilo Swiss. Mas, Wong ngamal mesti mangan soto ning ilo-ilo lak Swiss. Iya sate, iya wis sate kopoke ya. panggilane sayang elek. Sayang. Aku ambek iki yo. Heeh. Batang. Tikus. Kita berdua adalah batang tikus. Terus no diajeng. Kritik. Kritik. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga, Kang Mas. Pancen sing diarani bojo ki BOJO. B iki berawal dari pandangan pertama akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Iya. Oh, Oh, itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama merestui. merestui. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Jangan saling menyakiti ya, Kang betul. Mas. Oh, Terus terakhir. oh, orang yang kita cintai jangan sampai kita sakiti. Gitu. Ngono. Bojo ini iki. Rungokno ku lho. Ngono kuwi. Lulak. Nyeneni aku sok kruk kupingmu. Mas Kluthuk. Diajeng. Sampeyan lak iya tresno karo aku ta? Ini ora. Tak kepruk ya. Ibu ya. Aku kadung tresno kadung tek akeh lho bandani sampean. Oh, bener aku kowe. Aku ibu pada. Ya kan tresno aku tanpa upama lho, Mas. Untung malah biru. Aku Enggak. semoga kekal berlimpah Ngapa to kok melu-melu ki? Aja iki ngapa to kok dadak nyambung rono wis di. Lah melu-melu lho, Mas. Melu-melu urusane awake dhewe ngono kuwi. Awake dhewe goncalan iki lho. Malah kayak pasangan munyuk gantian. Apa to? Iya. Berlimpah berkah selalu. Amin. Nano, ayo. Cepat diberi momongan. Jangan banyak-banyak. Putra putri Putra putri si yang Andi lu. Kowe kok tak suwek tontongmu lho kok. Putra putri putraku si Andi lu. Terus nang wae iki tanmu iki. Putra putri yang terbaik. Monggo langsung
dados gending tablase anu bae. Ning ndi aja nganti diculke tetep digondeli wae. Oke. Wis penak. Kene karo kono lah. Nah, nah Nyai apa to? jenenge kali limbuk to. Iya. Janjine ora tenanan jebule riwi akan digojongan. Ya. Wes pancen dadi nasibku. Oh tak suwun marang sliramu. Aja dadi runtine atimu. Iwak cucut wajah Ning pasar jatuhku tiket Aja samar yen rata pikir adude aja kuwatir. manuk gajah Asoy. boy Boy. ana katel mangan rot. Endang tak budal aja digondeli aja digondeli. matur bing panuwun. Pakdi matur nuwun. Mbak Prigel, Mbak Proborini, dan luar biasa ini.
kersanipun kecakup dalu niki Inggih. karena keluarga dari luar negeri Ya, dari Singapura. biar lebih akrab, biar lebih dengan kekeluargaan malam hari Inggih. ini. Ya tulis sekedap nggih. Monggo, Ya, nggih. ya, gini. Monggo Mas. Sini. Eh. Please welcome to sit. Oke. Coba dong nelongso jaman rekoso urip patengane kudune rawuhane ati urip nyambut gawe karo seneng ora tojo batang yen kok kaya sing teman ayo rek maku ning tunjungan ayo rek rame-rame bebarengan tak ayo tak sopok dem melu aku malam minggu golek kenalan cahayu ayo Wes kingko jo. Wes jo. Go. yes Wes bejo tenan kingko. good Ini bos, ini suatu kinten. Jadi saya itu menaikkan beliaunya berdua. Ini bahwasanya kita harus bangga sebagai warga Indonesia. ini orang Spanyol ini masa Spanyol wireng ini Malah di situ kok Kamboja gitu malah. siap yes thank you Kita berarti. Pak D Waduh kita susah oke siap monggo nah oke oh gitu siap thank you very much yes Loh, sekedap. Saya ingin bertanyakan oke enggak apa-apa sini aja enggak apa-apa bentar aja Bentar. nah, oke ya oke siap nah bagaimana nggih Sekedap. Oke, yes loh yes betul sini Sebentar, Apa-apa, saya ingin jawab. saya ingin bertanya sini, bentar. Ini kita bos, dan itu saya itu bangga bahwasanya budaya wayang kulit ini pemirsanya ada Ya, dari luar negeri iya. Sini. Ngeten, jadi wong luare seneng karo budayanya. alhamdulillah Saking Singapura ugi rawuh. Understand and speak in Java? No. Where do you from? Where do you from? Where do you from? Spanyol. Yes. Oh, Spanyol. Mic-nya cedak aja. Yes. Where do you from? Spanyol. Yes. Thank you very much. Oh, what is your name? Yoshi. Yes. Hah? Oh, Yes. Kamto. Ngawur kanto batik sapi semoroto itu. Waduh. Bisa. Piye ya nek Mbak, transiten dulu, Mbak. Oke. Sini. Sopo ngarani bocah iki sopo? Kakake sopo to? Lah. Kakake sopo? Brother. Sister. Poso Jawa bisa? Jawa. Oh, Jawa. Tekono. Ini putranya ya? Putranya. Anaknya Mr. Yos. Iya. Pakai mic, Kak. Oke, betul. Oke. Baru tolong tanyakan ayah baru pertama kali ini nonton wayang kulit, tolong tanyakan ayah. Apakah baru Yes. Pakai mic. Oh, bahasanya pakai bahasa sandi. Bahasa sandi. Oh, berarti dari Spanyol. Kapan nyampe dari Spanyol, Pak? Kesini? Nyampe kapan? Oh, nyampe minggu kemarin. Pulang Ya. minggu depan. Oke. Thank you very much. Terima kasih banyak sudah senang terhadap budaya wayang kulit. Mudah-mudahan sehat selalu. Mudah-mudahan pulang ke Spanyol tidak ada halangan apapun. Selalu lancar, selalu sehat dan panjang umur. Oke? Tekono. Thank you. What do you like and the tradition? What do you like? Art wayang? What do you like? Okay. Yes. Thank you. Thank you. Tinggali. Duit. Kalah lho wis. Sini. Wong ya dhewe sebagai warga Indonesia wong Jawa. Aja sampe ngisi-ngisi. Aku mau ning buri wis omong kok tak tinggali. Ngisi ngene iki. Tak tinggali. 200 saya. Kagak no, thank you.
Thank you, Miss Ross. Yes, Thank you, yes, thank yes. you. Thank Ini you. Angel Saiden, Angel Saiden. Yes. Saiden teh. Enggak apa. Oke, Angel Saiden, Saiden. Oke, yes, yes, very good. Very good. Angel Saiden. Sesuk sing dene bego ning Spanyol dicampuran spaghetti ya. Sesok kira-kira apa Ya terima kasih banyak. Thank you, thank you. Berkah barokah. Thank you, Mr. Yos. Ya thank you, terima kasih Mas. Ya. Sesuk amono Rencanane iki Imos oleh Kurang. oleh Bisian kalau Mr. Ross. ya. Rencana Ya, terima ini, kasih. oke, karena beliau dari Spanyol. Iya. Sesuk Proborini arep bulan bulan April. Nggih. Arep ning Spanyol. Alhamdulillah. Ya apa, Mas? Di luar Banteng. Aku sama yo beda kok iso. Thank you, Thank you Mr. Ross, Mr. Ross. Ya. Terima kasih, terima kasih. Cak Jok Kritik. Baik, siap. Nggih, Cak Jok Luduk. Ya, terima kasih besar. Bos, Coba. Niki enten bintang tamu. Siap. Heeh. Si ono Mas. Ini Isih. Kekuatannya dalam multi talentnya luar Betul. biasa. Nggih. Ono. Isih bocil. Ya Mas. Ah, legit dari kota Sragen. Alhamdulillah. Wah, luar biasa. Oke. Ah, Iya. ya coba. Ayo, Spotnya Mas. Yo, oke. Sepotan dulu. Sip. Oke. Sip. Alhamdulillah. Dok, Nggih, Jas, nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur Biarpun nuwun. bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni siap, Om. budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinjan ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nggih, Ando tak taken, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih, Nu. Oh, kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Wow, wis pinter golek duit. Lah iki buke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah nggih. Bayarane wis. Oh, nggih nggih Ono nggih. bayar fit. Terus bapak kali ibu nggih derek wau. Derek. Bapak sing Oh. lanang, Dok. Bapak yo lanang to. Oh, lah iya. Oh, alah Pak yo galak kene galak kayak gini. Galak. Om Tolek. Lah iya yo maksud ki bapak ki lak yo sik tetep. Bapak yo lanang Lah bapak iya yo. wedok. Lah iya bener wong yo. Sik, tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, Oh, lah iki. Ora usah njaluk ibu, awakmu kudu itu, Dok. Ayo, jajal. Iya, Bapak kerjane Pak En apa? ibu saya. Eh? Pengacara. Kok advokat? Oh, advokat. Iya. Oke. Ibu saya kuwi ra ngerti ya maksudnya apa kuwi. Pengacara. kuwi ra ngerti iya, piye iya. wi? Pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum, Pembantu hukum. Terus ibu kerja enten apa? Berias manten kare penari. Oh, salon. Apik. Pak, Dadi iki ibuke penari. beras manten, bapaknya pengacara, aku nek umpama wong golek perias lan bayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi hukume Sing nuntut bapak. bapake. Oke. Ngono. Wi Pak, kita nyeluk apa? Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Iya. Tenan iki. Kae wae kae, Pak Lekmu kae. Pak Lek ngono lho. Anu Lek. Nah, ngono. Lek gundulmu. Hei, Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya paling ndak ki. Om. Alah rupamu ya jeding ngono kok dadak. Om. Ah, Pak Lek. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Belakang kowe. Mbah ae. Lah. Tak karepmu sapa? Ayo Lek ae nano. Ya. enak Lek Lek. sampean ini ndek bengi ora turu apa Lek? Loh, Lah ngopo to? Tempatmu ireng gini ireng banget ngono lho. ndek pancen Om iki turunan panda. Oh. Kok pindahan ngono lho kuwi. Bocah ki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa anake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenan fisik, ngono lho. ya. Ngono. Coba, Nduk.
Nggih. Iso nembang? Saged to. Kalau- Kene ngomong apa nek gak nembang? Syukur orang ini bocah ya. Maksude lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 sandi tangga iki ketoke. Balake rami Kita iki 20 piye? 20 randi tangga. Lawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksude omong. Dua lak uramu mau iki. Orang Jawa kok. Paring ana Nah. bebungah piyayi bengkol Iya, iya. yo. Nggih. Seneng aku ya. Lembang apa? Bungae piye? Anu kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paring ana tinggalan, paring ana tinggalan. Heeh. Nah, sendok legit asli saking kalanipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Kurang Iya. teko kene mau pilang jam. Ngerti. Kayak pirang kok iso. Paring ana tinggalan bebungah utawa tali asih Ah. nganggo swara nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Gak akrobat. Sek to lek kon iku lho. Nesune. Nesune. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jare iki nembang, Nduk. Tapi kan lek. Sek to. Jane aku selain nembang nggih enek neh. Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok lho, Nduk. Gak percaya. Nduk, iso Muter muter. gak muterin apa, gitu, muterin muterin gak apa coba coba. Oke. Gocek sik lek. bocah ana sok mikir. Gocek ana kuwi lho kon Aku ning gocek. kene ngerangkep aku ning kene. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati, Gawe apa, kan Cok? ora, gawe ringan ora. Niki kita jakno. Oh, alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju Nduk, rada maju Nduk. iki bocil ritek iki duwe ajian. Kula Iki lho ning ngapa ning omah to jane iki? iki ning ngene talang lho. Ini talang, tenan ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, kosong. Lah ya. Heeh. Sego Mbak, sik nggih Mbak. Sabar. Aku tidak banget. Ya, orang men iki. Heeh. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe Luar biasa. kelemasan tubuh ngene iki. Ayo njajal tanganmu ketoken. Mbok menawa Ketok matamu. kaya iki. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Kana Nduk. Iya no. Yang mersani Kene mriko boten kene tak kawin. betake Om kene. Coba nah. Gen dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban, heeh. Ana Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya, ora ana apa-apane lho. ora ana balunge. Coba puter Nduk. Ya, satu. Sik. Gansaran. Dul, gansaran dul. Deh. Tak. Nah, las. Sirep. Tak. Ya. Siarno to. Loh, Siarno. Loh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah, mlayu Nduk. Tanganmu Nduk. Dah kene tau melu sirkus kok iki. Kaya ngono kuwi. Oh, dene sing iso sak donya iki. Liyane iki ora enak. Kosong. Nah, lho, siji lho. Blek. Langan tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu nek iso. Ya, Nduk. Pas. Oke, tontonan ini memang menghibur, moga sedang Rempang sam gue pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini Nduk. Cahyu. Ini loh. Wah, apik kan. Anu ya, Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. lek tangane Bayi nih. Kawit kecil nggih bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Kenapa? Bojoku ku ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali ngajo. Sampeyan kan jajal lek. Karen jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Umi baru wis tuwek. Tahu ngene kok kecethit sesuk tanggapan kok boyo pedhot. Dene iki sing kiti sing ngendi sing kluthuk sing ngendi to? Kritik iki, guduk iki. Lah iki Mas Masudi. Lah, Oke, iki lek kiti. guduk. Oh, iki kluthuk. Iso guyu kowe. Ya. Loh, wani kowe. Ani. Iki Om Guduk. Iki kluthuk. Iki Om Kritik. Kiti. Nah, Berarti klinik sing gendut, kluthuk sing guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis. Hebat. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Iki
Ular kambang enek kok iso Juneman ular jalan iki. Juneman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes. Wah, nggih. Coba. Iki saya ajaran nggih. Oh, Nggih mboten napa-napa cah. Pun. Ah, Iki ah. ajaran agek dek wingi tenan iki. Masa lho? Hmm. Ada perlu tak kacani. Ada piro? Oke, ke kamarin ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing ning kono Ada ya. berapa kamera? Golek ra kuat, engko lambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kau-kau iki kok. Nyaline wis suci kok. Pinten, Lek? Dudono nggonmu, Lek, dudono nggonmu. Kian deslosien sinawa sa selai hai Ya, kemenya. harus dong namanya Mendes. Sing marai mundak 200 ngene iki lho. Ya, jare kok Raya Mendes kok. Ngomong. Iya. Meneng sik nggih selak lali aku ki. Anu melu kowe kakek aturan. Ya sana. Urenge dede. Akarya sang seme seripat seripit tindake marake ayu tulus sing ati janji orang balen janji Yuk. Nah, Jan. ngene mau pas. Iki Juneman Mendes, baksone metu mau pas iki pas. Enak. Wayang golek-golek eder riwari. Ya. dasar nggih Tak karepmu. dan iki lele jaluk di candak kali gocene teuteng tenan iki jaluk iki Iki jane sindel kok gento iki jane. dengar sak kabeh Kok dengah-dengah. jenengan bosane wong Jadi nek sok untuk merusui dicandak terus Tali gocine teuteng glosor kocar. Berarti candak tali gocine Sret. tewu Teng. glosor Lara lho. tewu tenan. sing sabar ya lek Sing marahi kowe ro tang-tang. apa kok ya penting aku kan gak ngangkon tak tewu lho Wah, gayane nek omong terus karo nginah ngene. iya no harus kemayu tahu nggak sih Iki Wah, dane. ketoke iki bocah iki ya campur ngalem, campur nesunan. Sing ngalem ibuke pas gawe, bapake pas nesu ora keturutan. Dadi kok kene iki mesti dalane. Ayo. seruncer kuning ngemuk kiring Cepet men lho. ya cepet to le iki jaluk dia pakai to le iki Oh, ngono candak tali gocine. Kang tak dilat dasmu. Tak tewu tenan kok. ah kluthuk ngrusui ae kok. Pindah masih nang Ampun Kok ya enek atrah. Bocah iki nek ngalem ngene iki, abape nggih mik kok. Abape diwe mik lho. sik to Iya. Tak karepmu. Aku kelingan anak. sik to lek kiwas yen ngandika luas jiwate yen ngalire rahuwati mencotake sapa wae
Bocah iki penguasaan panggung Harus itu kok. penguasaan panggung itu harus. Nah, Ini harus. apa lek? Blacking. Apa? Blocking. Ya blocking. Blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pas iki mau. Lanan. Oh. Aduh Allah. Nan, iki pas nyekel kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. Masa mu klarapno kok. Mendes kenis Kenes nenis Kenas kenis Wah, jamane ngelik ya teko. Pacaane tregel mujiwati aduh endah tregase sinangeling tapi bakene Tepuk tangan untuk adik kita. Tepuk tangan lagi. Dan luar biasa. Sarene sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Marsudi. Apa kuwi? Katen bat. Ya apa? Duh, bocah cilik kadang-kadang saya umpuk menawa kan anu nggo resik-resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Marsudi katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen mbajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean kan sik nyun sang ibu to. Nah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Dadah. Wes kler piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit 1 juta, Bro? Tahu. Tahu berarti ya wis ora usah ya. Lha teh ngono. Pegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku ngono kuwi. Yo kemayu to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Marsudi. Mas Oh. Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi lho sing kaya aku ora kok kowe wong tadi lho. Jenengan lho. Iki sing bener sing endi ngono lho? Mas Marsudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak iki lho kok. Ata ento ngene Mbah Marasudi engko. Iya. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kono nggih sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngawur kok anakku Bangsane, makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Sri Tanjung, Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa? Apa, Mas? Datang. Manyunan Sri Tanjung. Hah? Sri Tanjung. Wah. Pramen ngono to? Rahmen. Wah, tak kira sampe Toprakan rumiyin. Tak kira ki sampe ngapalin naskah. Lah kok Roro Sri Tanjung ki lho, aku yo kaget to. Oh, jenenge Pramen ngoten to? Nggih. Lah terus penjahat badhe dados Ro. Lah kuwi wonten mriki kok. Lah kok si dapat tuh? Ayo sampean kok. Cek dadi Dadi apa? Kasih dados. ayo nek dicetan apa? Aku wis to. Ayo, lo dadi napa jajase? Ayo. Sido Pakso. Heeh. Terus si Tanjunge sinten? Tanjunge Goleke sing apik tenan lho. Ki tak jak ngetoprak tenan soalnya. Proborini. Oh ya wis, apa-apa. Wis, Kluthuke mban. Oke. tutuk ban. Bojomu telu ya? Lho, iya. Ya. Probo, Terus? Hani Kusuma iki dadi Abdi, Heeh. terus sama jenenge iki Prigel? dadi Abdi. Ya oke, siap. Yo. Ah. Kentanganmu tuh. Eh. Ya kentangane wis, Dang. Tak Ndi? ladenane kene. Si Tanjung. Kaki ngene si Tanjung. Si Tanjung.
Ganti kapane tuk. Kowe iki lho kok mbok kentongi terus ki mandeke kapan? Terus dialogku karo bojoku iku kapan? Hah? Ketok lek mengenal. Yo mengenal iki disuwuke. Eman-eman lho. Loh, tok lagi suwuk. Eman-eman. Lah ngopo? Kadung aku kadung cinta karo kentongane yo. Loh, kentongan kok cinta iki lho. Kentongane wedok iki. Kentongan kopring kok wedok. Wedok. Kentongan anak wedok piro? Gitu. Edan. Bentuknya ya apik. Bisa. Ayo. Pelan. Lanjut. Ing papan kini aku bakal mimpi pirsa marang kowe. Apa kowe bener yen wis sinisian marang Gusti Prabu Sragarama? Kowe pitik kalkun iki. Kok nangis. Wong wedok iki nangis yo. Mas ora kok. Saking beseseke dodo ngempet. Sesek dadane lho, wong wedok ki dhewe-dhewe kok lagekane kok. Kaya pitik kalkun. Sinanjung. Ing papan kene sakwise aku ndak utus dening Gusti Prabu Sragarama banjur keprungu yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Sragarama. Aku selesai kok wedi. Kok bojoku malah demit. Nangis sing enakno lho ora. Aduh jijik yo nangis. Si Tanjung. Ngendikane panjenengan cukup. Ngendikane panjenengan menika boten leres kan. Yo kene ora bener. Ing papan kene sakwise kapapak para brigadianing nayakaning praja banjur mangerteni ana palapuran sing ora ngepenake ning talingaku. Kowe wis tumindak setting Si Tanjung. Bojo mbok seneni langsung setruk. Setruk. Mboten Mas. Tresno kula namung kelas panjenengan Mas. Si Tanjung. Dawuh kan. Coba kowe nolere. Kedadian sing kaya mangkene iki bakal gawe wirang-wirang. Nanging becik kowe ndak kudu garwa. Nanging jur nyoreng kawibawangku ning kadipaten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki lho dalam Si Tanjung. Lah niki Ngapunten menika dina Jumat wayah sok mekar menika. toprak nggih. Toprak kok utang bang plecet ki ya ngopo kok iso. Ketoprak ora tau main. Ora sangge kuwi kok iso. Si Tanjung. Leres Kang Mas menika. Sepisan maneh ndak takoni kowe kondo bloko ya Si Tanjung. Boten leres Kang Mas. Tresno kula namung kalian panjenengan. Kangdamu aja goroh ana ing sak pangarepanku. Boten menika saestu Kang Mas. Si Tanjung. Ndak rewangi tumpahing ludiraku mbelani ning kadipaten. Ember. Nyapa rusuhi Anti pecah. Wih kok ae kok iso. Bakal ember iki. Bakul ember ketoprak kok iso mbok ganggu bakul ember barang. Ayo. Tentangmu. Lho urung. Si Tanjung. Jawab Kang Mas. Bisa aku menehi pangapura marang kowe ing dina iki mapan panggonan ana ing papan iki. Nanging sakwise kowe ndak takoni gelem kandha panane ndak penehi pangapura ya Kanjeng Si Tanjung. Kang Mas. Kepiye Kanjeng? Menawi panjenengan boten percaya
kula ateges panjenengan inggih boten tresna kaliyan kula. Nanging kula tetep tresna kaliyan panjenengan. Ngendikane panjenengan kula boten leres menawi kula gandeng kaliyan Kang Mas. Silakan tinggal apa Kang? Siraju. Boten leres. Ing papan kene kowe ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten. Kowe tumindak sedeng apa ora? Piye? Pecah dor. Boten Kang Mas. Wah kene kowe ora gelem pondo bloko. Kowe tumindak sedeng apa ora? Kowe. Yo kene kowe. Remu gocek iku bablas ini. Asem iki. Iki singale pas ape. Dilanjut. Ing papan kene kowe bakal ndak wenehi pangapura sepisan maneh ndak takon yo Dias. Kowe itu ndak sedeng ora? Hei. Jangan. Kowe itu ndak sedeng ora? Piye? Yo kene. Ya cok. Yung ban. Yung ban. Biar ngebang. Tolong anakku biar Aku ditipu. Mbane kayak bakul simpel pojokan alun-alun. Kowe minangka ndak wenehi paweling supaya ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri. Boten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika nanging menawa wonten dalam Gusti Putri menika. Nanging kedaden Nanging karo panjenengan Gusti Putri menika boten tidak sedeng. Nanging menapa panjenengan tak umpan kawarno sakit terus kepala kula. Oh. Ayo, kowe kon goblok. Bendaramu tuh tidak sedeng ora? Boten Gusti Pak. Kowe aja gero. Kula boten karo kula menika matur blokon di batang panjenengan. Bendaramu tuh tidak sedeng ora? Boten. Tuh minta sedeng. Boten. Bendaramu tidak Boten Gusti tuh Pak. minta sedeng. Boten. Tuh minta sedeng. Lara lecok. Tuh minta sedeng ora? Lakune iki. Ayo, Sri Tanjung. Yen nganti kowe goroh ning papan kene bakal ndak ilangke nyawamu. Ayo. Ing nalika semono prasetyaku tulus lan batinku kanggo kowe. Yo gene kowe tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sanjurama. Ayo Sri Tanjung kondo kaki kowe. boten Kang Mas. Kula boten tumindak sedeng kalian Kang Mas Silahati Kromo. Kula boten napa-napa menawi panjenengan boten percados nanging kula gadhahi pitukas Kang Mas. Monggo panjenengan percaya kula sawenipun nanging menawi Lutira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng ananging menawi Lutira kula anyir kula tumindak sedeng Kang Mas. Piye? Monggo panjenengan kula Kowe kondo kepiye Sri Tanjung? menawi Lutira kula anggondo arum kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Sri Tanjung. Cici le, cici, belok. Nek, Sri Tanjung. Belok. Nah. Sudah, siswa budaya. Nah. Ora sangge tantang, sudah kok.
Si Tanjung. Kowe kondo yen lu digeram manggon warung ateges kowe lan tidak senteng. Sak banjure yen lu diramang gondamis ateges kowe tidak senteng. Si Tanjung. Ing papan kene ora ana wektu kanggo menehi pangapura marang kowe. Sineksenan bumi lan langit tinimbang kowe nyepet-nyepet timripat ning papan kene. Waspadano Si Tanjung, kowe luwih becik sumikir. Lah kok kosot ning kono kaya wedhus lanang to kowe? Yo gini kowe nangis. Tega panjenengan Kang Garwa. Gusti putri menika mboten tidak secek. Apa wis gemek? Melu gembak. Ora sing pisan. Apa wis kabeh kuwi bener sak kabeh kandhamu? Sampun menika leres Gusti Pak. Garwaku yen kondo dirane anggondarum ateges ora tumindak sedhing. Menawi panjenengan pitados monggo kula aturi mesani ludra menika anggondarum napa. Gawake. Nggih. Si Tanjung bakal tak buktekke sak kabeh kandham jajeng setan. Kuwi kondo yen diramu anggondarum ateges kowe ora tumindak sedhing. Si Tanjung peluh wiwit saka dhuwur urung anggonto Si Tanjung Lati mandap. coba peluh Si Tanjung Sampun gondo teh. yo kene mudhun ora gonto Lati mandap malih cobi. betul Sampun, peluh sampun. Si Tanjung peluh Si Tanjung betul Si Tanjung aku Si Tanjung Gajah Si Tanjung kene kowe tumekaning pati jajeng Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? aku kan Gusti Patih. Tengah. oh jebul dirane karo aku Si Tanjung anggonto wangi Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak sedheng. aku kaduk Sawi penyanju meneng. Menawi mangkatan Gusti Putri menika mboten tumindak sedheng. jajeng Gusti Patih. ayo dirukti to Utang Kang utang pun utang pati sarupati. Ya bener mati saking dengan kula. Bacok. Sok kok teri. oi teko karo aku Asli. Kita enek sing ngerung macak gedhe ndase. aduh Wah, cetok. Yen pangapunten pamirsa. Kangge panglipur inggih menika dalam rangka sedanipun juragan kula kekalih. Monggo Mbak Hani Kusuma katuran jumeneng sawetawis. mosok mati ditanggapne campur sari apa to jane iki Sekali. kok mati kok tanggapne campur sari Sekali ora enek to kuwi. Masa perayaane campur sari. kowe iki yo Enek wong mati ki bangga mergo sinilong jatah lho dadi. mati samu Yo, Hani Kusuma. wis pati dah Monggo. Hai sirat. Ho. Hai. Soy. Sikat asun. Soy. Monggo kali Mbak Prigel. Mbak Prigel monggo.
berdua. Berdua kali Mbak Prigel. Ya, ya, ya. Sepot. Dados. Ya. Oke. Asoy, soy. Asoy. Kono Dani. Ya. Dani karo Nduk Prigel. Nggih. Karek seneng-seneng. Ya, Niki wonten serat cobi kula waca rumiyin. Monggo, monggo. Heeh. Saking Mbah Min, Oh, Mbah Pengkol Min. Kidul. Nah, nyuwun gending serampat minggahe Karangkates digarap tayub. Ah, siap munggah Pak Dalang suwun. Nggih. Wonten malih Bapak Paring, Ibu Soni, dukuh tengah Desa Pengkol nyuwun gending lagu Podang